Pancen melarat bonjo, pancen aku wong ra duwe, nanging opo salah yen aku tresnani kowe, yen pancen ra tresno napa ra kandha biyen-biyen, opo seneng yen gawe lara atiku wong gawe kene mung gawe lara wis marem rasamu kelakon drama atiku aku pancen pantes kanggo awakmu ucap wiki tak eling teko seprene susah seneng jarene ora arep tinggal nanging nyatane kowe wis gandeng karo liyane teko atimu ninggalake aku lunga aku wis lila timbang kowe kene mung gawe lara wis marem rasamu kelakon remuk atiku aku pancen ra pantes kanggo awakmu
yen wis tapupo winine katresnanku kanggo awakmu lunga kudu golekmu urip ayo kanggo senengmu aku kanca padha olahraga kaya badane rasa sinambi mirsa era-era kawula
ingkang miturut agama. Ayo bro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyata anggone menghormat marang Yasin Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem menghormat bisa yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang wajib paen lanang wadon nuratimu wajib paen lanang wadon nuratimu aja leren yen durung ilang bodhomu Ilmu iku ayu kaya widodari ayu kaya widodari urip moyo kaya Mbah Suwari. Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada kamu bi'ilai salata Ada kamu bi'ilai salata Daimatan bitawamimul bilahi. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rama Jaka malam blenjani Apa pancen wis nasibku kudu bisa marang sliramu senajan abot ning ati nanging aku ora bisa nguncati. Sikat Mas Adi. apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinet sen lintang rembulan jarete wis
nanging aku ragu mergo atiku wis kebacote. Terima kasih satu persembahan bagi panjenengan semuanya. Bersama kita berikan rekan dari Ridho Budaya. Kali ini satu aransemen cantik dan juga satu tarian menarik bagi panjenengan semuanya. Tentunya nanti satu persatu dari seniman-seniwati dari Ridho Budaya akan tampil di hadapan panjenengan semuanya. Kali ini nomor cantik merangkai bersama New Amarta dan juga bersama mitra kerja kami ada Kusuma Profesional Rental Audio. Matur sembah nuwun. Sembari menanti dan juga persiapan setelah satu ending dan satu perjumpaan, mungkin nanti ada satu rangkaian ulang tahun untuk segenap warga Karang Taruna. Ya, kali ini di rangkaian nomor cantik bersama New Amarta Music Production. Hadirnya yang pakai baju merah dipersilakan bersama New Amarta Music Production. Kembali kita nikmati buat panjenengan semuanya.